lawan piwulang sing karep madeni liyan. Renungan Badinan GKJ Purwantara dinten Rebo Wage, 11 September Kalheus Likur. Kajawe saking dening Ny. Tata Yahya Tertaparwita lan kawaos saking dening kula Arum saking papanan Bolo. Kawasan kapendhesaking wonten Spitu ayat 12 slangun tumugi 3 nusa kalih. Ingkang mekaten wise kuwi ana wong sawetara saka kuta Yerusalem pada muni. Raiki wonis sing digoleki arup dipateni. Nanging coba delegen. Wong kuwi kok memulang ana ing ngarepe umum, tanpa ana sing ganggu lan ora-ana wong si jiwae sing ngarung- ngaruhi. Apa para? penggedi kita saiki wis percaya yen wong iki sang Kristus, ne Yes sang Kristus rawuh wong padha orang ngerti asale saka ngendi mengko tumrapong iki kita padha ngerti saka ngendi asale Nalika Gusti Yesus memulang ana ing padamane Allah panjenengane ngaka klawan soro rasa Opo kowe padha ngerti temenan sook aku iki lan saka ngendi asalku? Ora soko dewe. aku kui ora saka karepku dhewe Panjenengane singutus aku kuwi ora gooh nanging kowe padha ora wano karo aku kang wauh marang panjenengane lan iya panjenengani kuwi sing utus aku mreni ngomong mau padha kapengan nyekel Gusti Yesus nanging ora ana singwani sebab durong tekan mangsane Kecaba saka kuwi ing antarane wong akeh mau uga ora setitik cacahé sing percaya marang panjenengan iki. Wong-wong sing percaya mau padha muni. Saupama Sang Kristus sing dijanjikake dening Gusti Allah kuwi rawuh, apa panjenengané iya bakal nindakake mujijat luwih akeh ketimbang karo sing ditindakake dening wong iki? Para wong Farisi padha krungu anggone wong akeh padha ngrasakake bab Gusti Mulane bebarengan karo para pengarep imam. Banjur kangkonan para wong sing jaga lemane Allah sawetara supaya nyekel panjenengane. Haleluya. Amin. gampang niteni piwulang agama sing wis ditunggangi dening kepentingan politik. Nalika wis ninggapan langsung adoh soko kesorake diri, malah rumonso wis bener dhewe lan rumangsa duwe kewenangan kanggo ngukumi lan nyakini wong liyo. Iku tegese piwulang agama sing wis ditunggangi dening kepentingan politik. Podo-podo umate sing nampa seramate Gusti Lah kok biso-bisane rumangsul mewah bener. Luweh koso malah hakimi lan ngukumi pati marang wong liya. Nalampahi Gusti Yesus kang lampahi sangsara lan sedosinalip iku uga amarga politik saka para wong Farisi. Para imam lan pinituane bangsa Israel Kan rumong saka paringan kuasa dadi hakim sing bisa nemtokake endi piwurrang sing bener lan endi sing salah. Kamongkos jatine pormerri yogene Gusti Yesus kang asale saka kutha mujibjat. marasakne wong, wong loro nundung demit lan memulang kanthi kuasa. Urip bebarengan iku ora ateges kabeh kudu padha panemu lan keyakinane. Wiwit zamane para nabi ana pewulang warna-warna sing diwartani lan ditampa dening wong-wong akeh. Ing politik menawa ora padha panemune iku bisa mbahayani, apa maneh menawa beda karepane panemune sing lagi nyekel panguwasa lan kalungguhan. Nanging ing abad modern iki, paham demokrasi wis ngalahne paham otoritarian. Pangwasa sing ora gelem nampa panemu wong liya lan uga panemu sing beda ora bakal lestari. Sing tetep cara-cara kekerasan, ngancam, rusak, apa maneh mateni malah negesi menawa sing diyakini iku luput ora bener malah kudu dilawan Urip sing satengahing bangsa wanci iki ndadekne kita kudu awas lan waspada Ana piwulang sing benerne tumindak sing rusak ngobong ngancem lan karepe malah mateni utawa ngusir golongan sing dianggep beda Podho-podho menungsa lan apa maneh podho-podho warga negara. Kita kudu supaya piwulang kang kasebar iku mbarake kaadilan, kabenaran, lan tentrem rahayu marang sakabehane. Amin. Semoga kita ndonga Duh Gusti mugi kawula sebangsa kadhebihake saka piwulang kang malah gawe rusak nyilakani lan karepe mateni pihak liyo sing dianggep eto. Amin.